Ya artinya kabeh wong mesantren mengkononku iya ora pantes ya memang bener Wajar yang laku-laku baik Ranton Tansah ngelale ya memang no kayu yang maaf oleh kayak tuku gesek dibuih maning nganggo pakaian ya sing sopan mungkin kula ganteng gria mas sopan sing rapi nganggo kudu ya apa maning lagi miang-miang akeh sing delengaken ya kayak bokat wis karuan sampean iki mbujange ning wong agung ya iyalah di samping bujang saking eman-emane majikan bener angrum sari mondok ya sampean melu mondok ya iya angrum sari nuntut ilmu sabda guru ya sampeane pada di sekolah akan ning pondok pesantren ning Rama sampean ki patut bersyukur tapi kula masih tekan ngalik bae ya sampean mebet-betan ning pesantren ku blar balik-balik terus sing cara-cara anggon-anggon iya contohnya ning pakaian deleng-deleng ning lingkungan kita ke lingkungannya ning apa lamun ning pondok pesantren sing sopan sing rapi jadi bloli kira-kira patut kanggo contoh iya maaf aja segala-gala dienggoni aduh bibi ketambah-tambah maning rambutnya diabang-abang pun udaranya bagus dari dewek mah gaul gini no kayu beli gaul pun malah kayak anakan aul rambutnya abang kayak lenggarangan ya ampun cari borjen kok malah kalah aja satem ya barangnya pesantren baik sih oh si sejen tampil kini beda kita rambut mengkenen memangkatane manjingnya ning emol saking gunung kurang kerungu omongannya kita aja bang sun bukan kayak lenggarangan maksa baik maksudnya kita mah nganggone warna biru sun sing kandel supaya disangka kiyong mengkurep aja ditiru kudu bibi kadang-kadang ku tanggap blongsokaken bari lagi awan majengan ning sapak dulu B non mau kata kerongok-kerongokaken ka sampean ka ngandakaken santri anyar iya sun apa sih ya artinya satem ku kadang-kadang ana ser sun semolane dandan ku lewa-lewane pokoknya ketemu ora server apa berarti sampean makene arepan majak saingan karo kula hari sampeane buka sampean mah beli ngarti arepan ngadu watu karo angrum sari sampean ya ayu anu watu singkang dharma watu lumpang satem combok turan aja kayak konon si pipi sampai harapan dingin-dingin baik karo majikanku oh jadi sampai ngacir ngacir naksir dadi naksir mah beli cuman angrum sari iki ndelengaken santri anyar singaran Pangeran Salingsingan bener kula ki bibi bener-bener kagum masya Allah bener-bener salut iya ndelengaken santri anyar apa mulane kula banget kagume weruh beli pengene iya pengene kudu wong Islam bener pengene ki kepercayaan ki ajaran kesangyangan di ning Islam publik kenal ning Islam ki malah moyoki malah nyaci maki tapi apa ning kenyataane bibi gara-gara perjuangan nih Rama Guru Sunan Kali ya iku bocah patut akhirnya bisa ngeluluaken atine Pangeran Salingsingan baru beli maune arane sapa lagi durung manjing ning ajaran Islam ya satu mah boro-boro weru mau apa maning pengen orang kenal aja ya beli weru sampai nanjak ketakon maning dinamaning takon maning lagi pengen aku Arya Sangling Arya Sangling Arya Sangling
putra mahkota Telaga. Ala-ala. Ora inget apa lagi Gusti Sunan Kalijaga gulet. Masa inget tak mah pada pe kayak Prawoto. Kita mah inget. Rombong. Kari kita itu sing bujang boro-boro ngingetaken wong masyarakat pada memiangan ora. Masak di rumah tengah repot. Kari wong wadon mah jare wong bujang masa melu-melu ngamprat, melu-melu memakatan. Ya paling wong bujang meneng ning omah. Jare siapa? Bujang miang-miang menti. Barang sekian bibi setelah mancing ning ajaran Islam, salat 5 waktune ya tekun ari bengi zikir bae bibi, wirid bae apa meningkin ki bengi Jumat bibi. Sewengi ki ora turu sing aran Kang Mas Pangeran Salingsingan. Ari adan waktu ngelik-ngelik. Ari adan suarane kosip merdu. Satem sing metu banyu matane mah satem Lebandi. bakal ada ning wayah subuh. Ngenes Sampai ya, Bi. tekan pujiane Kang. Sapa pun iya Pangeran Salingsingan patut kanggo contoh bibi satem kira-kira bisa nimba ilmune Pangeran Ya Salingsingan. perlu kulo. Artinya kok orang disangka yakin bibi Ya, satem bener ningan. orang diduga-duga bukat beli semono sing aran Pangeran Iya, Salingsingan. nok ayu bener. Ya wis ya Bi ya kin mah saya merana waktunya saya Ya bengi ya saya bengi. lamun terus-terusan lunga-lunga baik ora pantes disawangi ya Bi. Ya iya. Kopi ku lagi Oleh ake titip sedulur Bi. Ya iya pasti arane gawe ning santing Iya. make anak angkat dulu tangga Kin ora kijeningan pengen nyumbang tuku Al-Qur'an Al-Qur'an. Angrum Sari Lamun aku sing masih belajar ya jare wong pengen maturutan. Angrum Sari aku Al-Qur'ane pada soek Pada sowek. ku bikin sing noktika Oh nektika. noktika bos Taiwan. Bos Taiwan nektika. Iya, bareng Mas Anton sing duwe Jepang. Iya. Bos Jepang. Kang Anton. Uga Bunda Dinda Kenara Heeh. sing bayari Bapak Kasca sing lagi duwe hajat. Iya. Matur kesuwun. Kanggo Kang Tohir sing lagi merana bae bakal bebasu ngenes. Kin saking Teteh Rena. Heeh. Teteh Rena sing duwe Singapura Iya. bareng nok encine keding Nokemci. uga ora ketinggalan kanggo nok ayu ireng manis sing ana ning Hongkong Iya. uga kanggo nok wayi mimi obor nok wayi ku sing awit wingi je wis tekwaran ning Nok kula wayi. nok sun mimine wingi mah beli nembang ya Mia dadi sing njaluk ampura nok wayi sing duwe Hongkong kana mi sing mai pulsa terus kanggo Bundae Reni Bundae Lili sedulur dhewe kabeh sing anak ning Taiwan Iya. nok ayu ireng manis sing ana ning Hongkong uga kian atensi datangnya Dari dari Nok Ratna Nok Ratna. karo Mamae Andika Mamae sing Andika. duwe Alfa Sumuradem Alah iya. sing golek kanggo ayahe Kaila lan anak mantune Bapak Dharma sedanten mawon lagune nitip anak mantu rindu. anak putu ya Kang Dharma. Iya terus kin saking ayahe Aci sing duwe suka melangkep jaluk lagune ngurudak cinta uga ora ketinggalan kanggo Bos SR Mamai Anis Mamae Anis Mimi Anis sing duwe geni. Siti Mamae Maning Anis. Srok. saking Nok Iro Nok Iro. sing duwe parean wong sing paling boral dhewe Aja ketinggalan Nok. Mantan majikan sing lagi udan angin Kang. ayahe Acin jaluke ngudak cinta terus Bunda Reni Bunda Lili jaluk dikawin terus maning sing duwe Alfa Sumuradem Iya. jaluke nitip Ayo kanggo Mimiron. ayo dipilih Orang bae salah ketinggalan satu kanggo Kang Tohir.
Kang Toir aja merana baik. Kanggo Mas Anton sing Kang duit Toir Jepang. tinggalnya senang, tinggalnya rumah. Lela, Mama Lela, Bunda Lepin, kanggo Nokiin sayang. Aku bandar. Nopika sing duit Taiwan. Nokwayi, sing anane Hong Kong. Kapan Rudi? Ini Rudi. Rasa getun setengah malam. Wong lanang dilawani ayah asih beda diri sampeane Aku mini sudah. tinggal kari Nok Dewi. Noptika kagak Nopiro sing duwe parean ora nyangka Mas Anton atine dusta sersandini wis blinyata Aku Bapak Sasandeni. janji manis berubah Bapak Sasandeni. Bati nangis bos Jepang kula digletak ayo sama Noptika majikan dong sing duwe Taiwan Noptika majikan dong yen sapaan Noptika bos Taiwan Noptika bos Taiwan Noptika bos Taiwan kanggo Noptika ayo sebelah kene pada baik Aku siapa? Ananto bos Jepang Ayah Dinda. Ananto saya Bos Prasesde. bos Jepang Ayah Dinda. Bunda Dinda. isin wis gawesan Ayah bos Dinda. Jepang Ananto Eh, kanggo Noptika sing duwe Taiwan kanggo Noptika wong parean Noptika maning bos Taiwan Noptika diwas bali Aku siapa kita? di wong tua bakti nangis Anaknya semua. gawe kecewa Noptika Kang Anton bos Jepang sing paling sayang bos Jepang Anaknya semua terus. bos Oh, Karanganyar. Aku Bapak Dinda. orang nyangka Ayah Nopiro Dinda. Ayah Dinda. artine dusta Noptika Bos Prasesde. Ayah Dinda. Bunda Dinda. bos Taiwan Noptika Bos Prasesde. bos Taiwan Noptika sing paling sayang bos Taiwan Noptika sayang bos Taiwan paling sayang Aku Kandar, Noptika lanjut kanggo Kang Anton Bapak Rudi. duwe Jepang Mimi Rudi. bos Jepang Kang Anton Aku Bapak Ciduro. Kang Anton bos Jepang Kang Anton bos Jepang Kang Anton Ayo disambung mana ini? sing duwe Jepang Ayah sama kanggo anak. bos Jepang Kang Anton Enak. ayo ayah hati Anaknya semua Wong Karanganyar. arep balik ayah hati Wong Karanganyar. suka melang ayah hati kula rela ayah hati sayang Bapak ayah hati kanggo Mame Topan Anaknya semua. wong sukses galau Mame Topan di Karangsino aye diwas kanggo Nok Rena si wong tua Nok Enci pati nangis sing wis singap gawe kecewa mimpi Bapak Nok Rena wis nasibe Mama Ernest, Mama Ernest. udah cinta
Asuwun. Asuwun kanggo ayah Aci. Kang Dharma maksudnya semak beli anaknya semak B dalam Ari santri wadon bature Bibi Satem sing manjinge barengan kah? Iya. Pendaftarane bareng kah? Mendi aja diwarak-warakaken Priwes. kayu kan kebagian buat Assalamualaikum. orang sida. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Orang salah. Ya, cantiknya. Aduh, iya nih. Ko kiye arane santri bakal sampai beli pantas berapa meneng ning pondok Asalnya pesantren. kudungnya santri kecangkol dari pesantren. Ya kecangkul mak. Rombongan ti santing karo ya kiyen pasukane. Yayuku lagi apa nih kene? Sayang, Yayu Angrum Sari lagi ngobrol karo Bibi Satem. Iya. Ari obrolan mah obrolane wong dewasa ya dia. Nok Pipit mah durung cukup ning umur, masih di bawah umur. Oh kono. Oh iya, Nok Pipit kan pesantren durung lawas ya dia. 11-12 lah karo santri. Karo Bibi Satem. Artinya Kan saya Yayu arepan nitip pesen ning Nok Pipit. Pesen apa? Lamun wis dadi wong pinter, Iya. dadi wong berguna. Nah. Karena lawas mondok pesantren. Sing tak peseni ning Yayu lamun mengko senok balik mulih ning kampung halaman ilmu mau sing nembe bae Nok Pipit iki diajari ning Rama Guru Sunan Kali kira-kira bisa diamalaken ning batur-batur sing ana ning omah. Nggih bener Yayu. Wong duwe ilmu ora bagus yen bae ora diamalaken ning batur. Pada karone Napa? wiwitan sing mergu godonge tapi langka uwoe sayang. Ya iya, misalnya dadi wong pinter kudu bisa ngajaraken karo wong sing durung bisa. Iku pesene Yayu. Kira-kira ilmune kula berkah. Iya, bener pisan. Kok dikit Yayu? Kari Bibi Satem klambine kayang kono. Aneh ya sayang ya. Aneh. Ya iya pasti. Sampean ku mondok pesantren klambine kayang. Jare dhewe mabuk payu karo bocah lanang ora. Oh, pengen glati gandengan. Ya iya. Wong manuk tergantung pergaulane. Tergantung pergaulan. Bakal ki pergaulannya ki sejen dewek. Pergaulan apa? Jadi orang bisa adaptasi. Tapi Nok Pipit kudu bisa nasehatin Bibi Satem. Bener. Kira-kira bisa adaptasi cara berpakaian, Bener. cara make up. Awas, Iya. aja padu asal. Kini lingkungan santri berarti pakaiannya mengkenen, termasuk make up mengkenen aja disamaratakan. Sayang, Gula. Yayune pengen istirahat dingin gerah. Oh, pengen luru banyu, pengen minum dikit. Nok Pipit karo Bibi Satem. Tolong jadwal awas. Beli kok gamene maning. Ya wis. Terus mengkenen sayang. Pripun? Mauku ana wong bisik-bisik. Apa Ci? Iki sing guri kelir. Noksera. Iya Noksera. Noksera dihormati, Noktika dihormati, Mas Anton dihormati. Mas Anton iki. Apa maneh Kang Anton? Baik. Kabeh baik. Bos. Sok kok Yayune arepan minum disit. Goreng. Mangga. Iya. Aduh. Goreng tekatem goreng. Goreng tek aja. Yang ngoloni bae ya. Suaranya ook. Priwen kayu. Kiana titipan salam. Diwaca dikit aja sampai duwe utang. Aja sampai iya. Terutama kanggo ngormati mama tuan rumah. Mama tuan rumah, Mimi tuan rumah, Mimi tuan rumah. Mimi Daria. Mimi Daria. Iya. Sob diwaca nih dikit. Aja sampai pada keliwat ning santing iki akeh penggemar jaring bahasane anak Kang Dharma ya seneng apa maning Kang Lidong Dharma Pak Pratin jam metune tem. Iya entah Sudan.
Ook kono tem. Ih, anak bapak wadit lah. Oh aja sembarangan. Bisa nggak duduk. Kota Dharma. Oh kuno. Kangen beli sampean ke bapak wadit. Barangnya mah demen satem, udah satem. Sehat Pak. Iya. Alhamdulillah nok. Iya ya Pak. Kikinan salam. Saking Aa Waryadi yang punya tunggak PLM, Ang Agus yang punya mata merah, Aa Caryani, Bos Semangka Inul, terus kanggo Noktar sini yang punya Taiwan, minta lagunya Pujareng Kono ya. Ih, kayak Kang Toir. Kang Toir RT kok kayak konon bakal kirim Konon. surat kok. Iya. Minta Terus- lagunya sekali minta lagu guntul-guntul pacul. Iya, ngormati sing lagi streaming. Serok sapa-sapa nok Ana ayo. grup Karwek, Nok Eti, Nok Ratna, Nok Uun, Nok Mei, Nok Es, Nok Eci, Mas April, Mas Wandi, Mas Santone Gede. Iya tinggal aja ketinggalan. Kanggo siapa? Senok cantik. Siapa Ci? Anaknya senang kendar. Iya, kanggo Teteh Rena sing Singapura, Nok Enci, Yayang Empit, Iya. Yayu Tati Junti, Yayu Wafa, Yayu Esye Kedik, uga Aboke, Nok Ios sing duwe Hongkong, Bunda Febi, jaluk lagune Rebutan Lanang. Aduh. Iya. Sebenarnya mah kudu beli kena. Beli kena. Beli kena senok Iya. pipit nembang rebutan lanangku. Wong lanang Karena kita pirang-pirang. kepaksa. Ya Iya, terserah iya. sampean. Kononnya Bi. Iya. Iya ngormati mama tuan rumah. Ya utama hormati mama tuan rumah, mimi tuan rumah sing ngempani, jaring basane sing nginungi. Iya. Anak Nok Sera. Anak Anak iya. Nok Dewi ya anak sing silonggong nyanding. Ora. Sok kubah. Ayo. Kang Rebutan lanang. Kang Toir RT sing lagi merana. Kang Toir RT. Iya. Bakal bebasuk udah nok ngenes sih nangis Apa dia sih? dewek kak. Ya lah karabine sih. Lah Oh, pada karabi. pada turu bocah kutam. Pada turun ya Pak. Dah suki. Mimi Daria sembarangan. Antum cetam. Suki tuh rumah. Ayo rebutan Ayo. lanang, Ayo Cis. tem. Ayo Kang Kendar. Mati. Sing duwe centil. Siapa Ci? Kanggo Kang Bolo apa Iya. segala diundang Kang Bolo. Kang Bolo Kang Borjen. Sing duwe putra bungsu Bapak Tarwani. Nok Windy Gede. Putune Bapak Tarwani. Iya. Kanggo Nok Sera. Ang Anton. Kanggo Nok Nokia Gede. Kanggo Mimi Caswati, Iya. uga Mimi Adi, Mas Diego sing ge setir. Ayo. Kanggo Ang Nuruddin sing ge Taiwan. Najan gemene Tompa segunung semeru kula bisa iya. yen arep Kanggo diwai Kang Bolo, Kang Bolo sing ge Karanganyar, gagang kawine Bos Teboton. daripada larang yen demen kula pegaten rapine yen demen rabine utusan kulane yen sing kanggo sing lagi joget kanggo sapa anaknya semua kanggo anaknya semua Iya. kanggo anaknya semua terus Teter. anaknya semua Kanggo Teter Rema, Teter Rema. anaknya semua Nok Enci. wong Karanganyar anaknya semua wong Karanganyar anaknya semua mani wong Karanganyar anaknya semua
najan demene gunung semeru ang Anton kula bisa nok tika arep diwayu bagen undur coba gagal kau ini nok tika daripada larang yen demen kula pegatan rapi Pakir mana sayang yang punya putra bungsu kanggo Kang Irman kanggo Ang Anton terus Ang Anton si Jepang kanggo Ang Anton sing ananing Jepang Ang Anton mani Ang Anton terus Ang Anton sing ananing Jepang Ang Anton Kang Dharma kanggo Kang desane Irman Dana sing we putra bungsu kanggo Kang Diego sing sentir sing duwe konveksi Mama Abdi ngajati sandangi emas gebek subaka wong diwayu lera pikiran Ang Anton terus Ang Anton sing Jepang Ang Anton bagian urip pas-pasan turun ning kontrakan asal seneng coba anak RK sing sayange emane kanggo anak RKS bae sambut karo Mama Topan najan demene coba Mama Topan sekarang sino kula juga aja putri arep diwayu bagen mundur gagal kau ini anaknya semua Mama Eneti aja putri yen demen kula anak semua begaten rabine anaknya semua yen demen rabine putusen kulane anaknya semua matur kesuwun anaknya semak anaknya perunggu kembar anak perunggu kembar iya matur kesuwun iya eling-elingan dua bocah ayu yatem ya eling-eling dua bocah ayu kalau ngaji pinter satem kilaman bismal kesalip salib wah hari wajak walik ya date wong ora bisa sayang gula ya Allah ora disangka suarane sealus sutra sebening salju ananging mangkenen sayangnya pripun ya kini bakal nok pipit mah melu rewang gawe karo bibi santen bakat jam-jam semene iki waktu ning godhog banyu waktu mas para santri sing lagi pada melekan dipai kopi supaya matanya jangan ngantukin kan bengi Jumat sayang pada zikir pada zikir konine dipai jamuan termasuk rama guru digawe kakan wedang jahe rama guru Sunan Kali ya sampun fulane garpreng wirewang gawe kor bibisat iya permisi assalamualaikum ya waalaikumsalam ayo bi Las. Oh, senoken dingin. Bulane dingin. Iya. Kasih bakal senok nyapu ning tajuk atau ning pesantren. Iya. Ibarat takon pesantren ning anak. Iya. Kudu. Bakal wong males mah, makene. Males monggo. Bisaan jawab. Iya. Ya artine pokok je mendije lok pipit bisa temeng menggawe. Iya. Elele gawe wong metune dingin. Iya, bener. Segala-galanya gaya ngerti. Iya. Ada ate. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas.
Anapa pengundang isun kon menebi? Anapa jenengan ngundangku? Jare isun undang kon mene. Isun lagi ngisi pengadasan di Padasan. Baru beli sampai isin kenang deleng bibi satem. Iya. Ngomongnya grogi. Kun ku sapai kasih nok. Ya sing nembe bae diobrolaken mau ning Angrum Sari. Kin ki santri anyar. Kin Anapa? tunggulah dulu Maksudnya kowe ana wong Bibi satem. Suwet satu. Bibi satem adenan kayak kunun ya Bapak Sadut. Mau gak ini karo Bapak Sadut baik. mau kadu kongkon wis didundang kon meneh. Ya sing pernah diobrolaken kula kan. Saya kan jen sing ngomong bahasa keneh tuh. Bibi, mana sih Bibi? Sampean sing pernah diobrolaken ning kula ka. Kelingan beli. Kula kan pernah ngomong ning sampean, kin ki wis waktune sampe kaken. Ngomong ngacir-ngacir kan. Oli salam kono. Oli salam bakal jare Kang Mas saling singane oli salam sing sapa? Sing kula. Sing kula. Alay jenengan. Kaki. Bisa. Wis dipokok. Awas sing kula. Arep kedung suk yatem. kelingan anu yingking kali. Bakal yingking apa sih? Anakan yuyu. Anak witeng. Anak witeng Sing laut-laut anak ya. yuyu mah ya dudu yingking. Anapa? Ali salah. Oleh salam. Nggih. Sing sapa bisa salam? Kuwi wong kebik. Lolah. Wong kebik. Sing Sing kula. kula. Mong Temenan. iya. Warakah. Kok sing kula? Ya jare sampean kan mau. Ya paingan kane jawab mong. Sing kula. Wis dikongkone iya. Digeret deh. Sing sapa aja. Mana Saya konon. Ari sing kula maya kulit darani sing sampean. barakah ning guri ana wawat. Ya masa gelem maning. Beli kita. Wong wis nyai-nyai. Kaki. Sampai merompong sekali. Kaki ya. Burgo biang susu ku nonjol. Ya susu ya nonjol masa gepak. Kayak jupe. Rewel irang. Ngadira dadi lanang sopo. Mana ngomong? Anapa sini Mas Ayu sebenarnya? Sampai keliwat setan. Mendi sih Anu Mas. Oh ngecek pikir-pikir mah. Sirang mah pengantin anyar. Santri anyar kobrok. Lo nyewot. Wong mau duduk takon priweni saten. Mader ditakon nisa wis minggat dikit. Iya. Omongane wis gemeter. Koplak. Mana bapak ning senok? Miang. Ngomong apa sih sebenarnya? Kita nek kowe libet-bedung koplak. Isinya bingung nih Mas Ayu. Mana bapak? Berisik ya Mas. Ini sebenarnya rahasia. Oh rahasia. Iya, kula ku arep ngomong hari ini pondok pesantren kan kula ku izin. Tapi makanya nih Mas Ayu. Nah apa sih? Mau Melang ninggali lewa barang satu. Ya darah becing wis brutuli. apa sih? Ayo warakah njaluk maaf. Saten ngobrok-ngobrok mau. Wis. Nih Mas Ayu. Bahkan nih Mas Ayu Sepian. arep ngomong rahasia. Iya. Ngomongnya kudu empat mata. Ya iya. Makanya ini kene anak pirang mata sih. Ning kene anak-anak mata. Masuk pitu mata. Pitu. Iya. Mana itu? Kadingin Pak. Anak pitu. Berarti kula lawan sampean papat. Sing telune matane sapa Sing Mas? loro satem, Iya. sing siji matane sadut. Bangor. Ya wis lales. Srok ngomong mah merem. Ngale, satem ngale. Sirane ku. Ya kayak pengen Pada orang arti-arti ya Pak ya. Orang arti Padahal bocah. makin ki ngalami enom dingin. Enom gak durung ngalami. Sing pada pengertian pada ngali. Ngali, kan pada ngali. ngali ya, pada merada aja pada jeleng gemek bening kene ngali mana? Ya. Nyisi, pada nyisi. Lah. Aja
Mblegede. Mana ganti Dharma talidong si Ramatem. Mana pada ngalia Kan kan? ganti Kang Toir sing lagi budak. Lala. Kang Toir, Kang Toir. Kok sing aja dur-dur. Sikile pelang mulu. Kok sini-sini. Barangnya mah merangsang ning satem. Hari ngomong semana masak rumah kan. Mangsa. Lala di pojok. Endah dut masak rumah ngomong gak. Mangsa kurungua, Mas. Nih Mas Ayu ngundang isun kenapa nih Mas Ayu? Mas. Iya. Terus terang baik ya Mas ya. Setelah anaknya sampean mondok pesantren ning Ramagulu Sunan Kali, kula aku seneng delengaken sampean. Seneng. Iya kan Seneng. Ganti apa? Apa maneng isun nih Mas Ayu? duit Bagian isun ini tergolong santri anyar. Kok dingin Mas? ganti duit duh. Maunya sampean murah ning kene duite. Beli. Oh, ning sebelah kono mau kan jaluki saweran kan. Ayo diglati, ayo direwangi klunya. Ilang pira duite? Ora. Mau sing segegem ilang. Ora. Hari konon Luru. Pengen nemu nafsu sabar. jadi mengkono wong demenan La ilaha illallah. Dingin. sampai sateme Kandarna niaga ambiran pasang-pasangane Tulik lambi ku niru-niru bae. Kang Mas saling singane nganggone corake mengkonon meluan. karena corak-corak Paris Hari sampean kali sateme penting berlik nih kan Ngali gantem ali atem. awas Ci ngancam. tuh Mas. bakal pakaian jog basuh satem Apa nih Mas Ayu? Isi hatine kula mengkonon. Beli. Lala. kenapa mau kamu Enak mah ditinggal baik ini saat ke kondewe kan kene. ajak Ya mana mancing aja ganggu cerita. ya los kok Tuli gampang metu maning. Bayarong Malang ninggali lewar. nih Mas Ayu. Kula Kang Mas. Terus terang. Ari sederema Kang Mas Ki bangga sawise mlebu bareng ajaran agama Islam. Oh ya. Sawise diangkat dari santri bareng Rama Guru Sunan Kalijaga. Nggih. Bahkan terus terang gelar Kang Mas iki sawijining pangeran saling singan. Nggih kula uning Kang Isun Mas. bangga. Tapi dibalik kebanggaan Kang Mas Asegi anggeni perasaan tanda tanya. Kok indane, umpamane, kabeh para santri Rama Guru Sunan Kalijaga iki pada seneng ning isun tak indane ya. Sebab isun rumangsa pengen isun iki wong kesangjangan nih Mas Ayu. Kang Mas. Iya. Ora usah membahas tentang masa lalu. Yang lalu biar berlalu Kang Mas. Kita kubur dalam-dalam, kita buka lembaran baru karena sampean dibandingkan kelawan bengen kelawan sekin jauh berbeda. Matur kesuwun nih Mas Ayu. Kula bangga ning sampean. Atas Kula segala salut ning sampean. ucapan sampean seolah-olah gawe semangat barang batin Kang Mas Pangeran saling singan. Tulung ya Mas ya. Iya. Terima katresnan Angrum Sari Kang Mas. Nih Mas Ayu. Iya. Apakah nih Mas iki ucapannya bener nih Mas Ayu? Ora cuma sekedar nih lambe bae. Bahkan sampai batin nih Mas Ayu Angrum Sari lawan Kang Mas Pangeran saling singan. Batin sampai tekan ati bahkan Kang Mas kulaku sumpah ning batin lamun kula wis lulus mondok pesantren kula wis balik ananing kampung halaman rencanane kula njaluk dikawin ning sampean. Nih Mas Ayu. Iya. Lamun nih Mas Ayu bener ucapannya sing kayang konon. Terus terang Kang Mas juga seneng pisan nih Mas Ayu. Bahagia pisan kawan nih Mas Ayu. Kanggo Nok Rena sing duwe lagu njaluk dikawin. Ya wis ruk. Kanggo Bunda Reni, Bunda Liline Keding Terus njaluk lagune ya pan. Mama Nek Lela ya. Mama Lela alias Mimi Kang Lela. Suta. Mama Kevin, Nok Iin, karo Nok Iro. Terus Ayo, kanggo sing lagi streaming. Mama Ipan Biasa streaming belik. Mama Nek Ipan lagi streaming, sing awan ke streaming bae jadi Mas Ayu. Sing duwe Ya wis ruk. gas. Iya. Njaluk dikawin kanggo Mimi, kanggo Nok Rena, bare Nok Enci. Terus kanggo sing duwe hajat ya.
sing duwe hajat Heeh. majikan nome nok tika majikan mondok dikaya. Mas Anton. Ayo Bar, njaluk dikawinnya diputer kanggo Bunda Reni sing ana ning Taiwan. Bos kasing songre lawas pitu bulan demenalah sampeyan awet usum udan sampai liwat kaget yen bener demen jare arepan lamar kakang mareng ning wong Nok Fatima kanggo Nok Fatima Mamane Bayu mamane Bayu sing didal Nok Fatima sayang kanggo mamane Topan rasane ketena ya Nok Fatima kanggo Nok Fatima Nok Ayu ireng manis Nok Fatima Nok kanggo Fatima Bapak Luma Nok Fatima Nok Fatima Mama Lela, Bibi Lela, paling sayang kangen dedegake yen bener gemebulan Nok Fatima arep marep kanggo Mama Lela, Bibi Lela, kanggo Nok Fatima, di kanan, Nok Fatima, Nok Fatima, Bibi Lela Mama Lela Mama Lela, Bibi Lela, Mama Lela, Bibi Lela, oh kanggo Mama Lela, Bibi Lela, Mama Lela Bibi Lela Mama Lela Bibi Lela kanggo Nok Fatima yang ketik,
sakal ngawini Mas Ayu ya. Pating gloprak nang apa? Kembu senang keke nang apa ya? Kang Mas. Apa nih Mas Ayu? Saya nggak maskin kita kayak jejaluk gini Mas. Jaluk apa? Biasanya morolok katora pak ulama isin singaran jaluk tapi lantaran kendangnya diporet kulane aus. Oh nih Mas Ayu ini pengen minum. Gak kena banyu Mas dulu. Oh ya Kang Mas Air mulati banyu ya. Mungkin kibli sebailit. Ayah, ente ning kene sedela ya. Tapi Kang Mas mengkon aja bareng-bareng tumarapan ing pondok pesantren Aja ya. dewek-dewekan. Los gak kakan banyu dingin sing atis ya Mas ya. Alhamdulillah. Ternyata singaran Kang Mas Pangeran saling singan. Wonge banget pengertian. Najan durung lawas hubungan. Tapi wonge wis eman. Kemana wongnya? Lagi luru banyu atis. Masya Allah bermangkon sistem baik. Enda bibi lagi nyoba. Ji, anak siapa sih? muter-muter ning timbangan sepi. Waya meneh sepi. Rombongan berandal. Ya kono iku timbangan kari dacine bae. Kok tinggi? Tak deleng bi. Sepi temen jagat. Iya. Mang Sadut Nun. pengen OTW ah. Oh apa kuno? On the way. Oh jalan-jalan. Iya. OTW, Karo sersan Denny. Denny. Sersan Denny. Karo senok sera digawakan dikena. Duh, kayak kenen temen gua masih bujangan ku ya Mang Sadut. Bujangan. Yo. Berisik. Bujangan. Puas. Bujangan. Lah kasing nabu. Bujang aneka Mia. Ya wis ora sida bujangane. Enak wong duwe rabi berarti ya. Ya iya. Alah alah. Kok gak bisa suara kita kane sing endi sih bi? Uniku lagi terganti. Sing sebelah kene apa sing sebelah kanan? Sebelah kanan lah. Sebelah kene lah. Anu nih mas suarane mah kayak ora samar kono Orang tapi. samar orang pangling. Suara konon. Sini. Lah. Saya. Ya ampun, lu cari-cari, gue cari-cari, lu kemana aja tem? Subhanallah. Allah. Sini. Ya ampun. Aja marak-marak bokatan susunya nyocok. Iya ndak kene riegot. Tem. Ini ya. Kenapa? Lu udah dibilangin belum sama dia? Ya wis lah. Gimana? Ya sampeyan sing boral barang sing bener sing bisa tem. Masa sih? Ya ini. Ya ampun, bisa. Itu apa-apa. Kita ki sebenarnya makin rindu. Toko tiga hati mengkarang sinom langka, mengjati barang langka, mengkarang ampel langka. Anak nenek kene bedibas. Hari apa-apa kalau kayak konon, gue yang jare senok sera, gue yang jare sersan kuen, Denny. senang Denny. Aja kayak konon, udah ngomongin turun. Ya wis. Tanggapannya apa dia? Ngomongnya priwen. Sing bener kan sing bisa tem. Masa sih? Yakin. Mene. Terus ngomongnya priwen. Malah kesenengan. Masa sih? Yakin? Iya. Itu dua masalah papan kita ada butuh ngomong mbak benagit di muka kat yakin ya wajar kan karena wong masih bujang dalam makan sirah dalam makan no kayu domongnya tapi kan Wis. yakin Pengen nimbrung. buat Kan kok wong loroan baik. Pengen nimbrung. Pada ngomong apaan sih? Tidak dong. sini Paman. Ya mas saya paman kusi kandaku wong teluan anu wong loroan bae paman. nyebelin banget gue gua ngomong apa ngomong Paman ya kulane pengen krungu ora paman.
ngomong Kulane pengen krungu paman. Masa yo ngobrol wong loroan bae. Kita durung jelas malah segala sesuatu nentok-nentokan karena sira. Bagian priwen-priwen gak artine sira ki yo Iku paman. beli gratis. Paman. Sing arane beli gratis ku jarang Bas. Ya Allah matane walangan engko disawani. Siji maning. Ya Allah malah mendelik paman. Orang mempan. Ika, sebelah kanan. Milia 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 Iki sebelah kanan. Bokatan orang kelingan Bokatan beli ketulungan. Enak. Wah, kelenger kabeh. Masih belialin. Masih belialin. Mambusin. Emang iya. Mambusin. Emang iya tak kerogoaken ning satem. Tampun bukan belialin. Lu nggak pernah tayamum ya? Ngerti nggak tayamum? sekalian ini cincang peper menu sekarang kirim sebenarnya memang kita artinya kangen korsi dah itu masalah apa Ya beli. Kayak Wahid. Wahid di mana di mana Wahid Orang sadar. Wahid kusira orang duduk Kayak lakinya Karni. wah aslinya malanang Dinggok namanya nggak paman. Allah kayak kalkul maka pengen dijemput iya dah si foto nggak ganti-ganti Ayo pada anak sing pengen foto karo kita beli. buat temen gak repot Paman masa kela-kela yakin. maaf pengarane gobok jajal lamun nganggokin ki bagus ta beli Artinya bokat bibi satem gering. ya Gantine kita. kodok itu kuningan raya taruh ngendi pohon melakukan itu teki endah Dia mimine lela. Bupati. Bukan tidak akan laki kita. Anu mah bagus yakin Kita ku nganggokun kayak bocah mabes oh sing bangga besar. Alhamdulillah. ampun wah satem gembel gembelakan rambutnya tingkok jemberakan Paman pada murag rai paman. Rambutnya murah nirai pada nyerung. remeki men bang Be, Arbrami kebe. Jadi nih
dadine kelingan paman lagi ngerabak ki makenen kini dibangkat mengkurik ya kini ku kayak warung gebut ini balik ke kaosnya siapa sih itu durambut Kaosnya siapa? Parikun kaos iya nyebelekan dong wis mono maning pamane gede beli papa sofa bagus kan tinggal mako ya iyalah cantik kan Iya. pada nama pada kemu iso tengan senok kono gelu nggak nok lah